ngomong manis dikasih jaro, dikasih jaro, jaro ngomong manis dikasih jaro, jaro manis jadi iyo ngomong manis dikasih jiyo. Ya oke, Bang. Oh, oh. Oh, hop. Nek nabuh karo diloke kono, Mas. Soale kae arok garingan orang nganggo kendaraan. Nah, soale wis tuwa nek nganggo kendaraan mabuk. Nah, alon. Aja. Nah, pun. Pun monggo. Sugeng kondur, Mbah. Ning oh wis pok alah wong metu kok ya ora omong-omong sesuk meneh kene metu omong metu kok ora omong ya kaget ya nek metu ra Mas arep metu ngono Mas wis metu lho kene ra krasa kok andang wis metu kok ora omong iki lho nggih yo gobyake mangga kalih turu Pak yo Bapak Sunggal Kondur Ketresa Ketenan Joget thank you.